Narti ngono mau, lu wong rasa balilah. Sampai nanti Pak. Ya pe metu neh to, Bu. Wong omongmu more lu gak usah bali sisan. Sampean lho Pak, dadi welanang dilulu kok gak mudeng. Ngono kok ya ape metu neh tenan. Tapi nama ngamuk-ngamuk ae kok. Kayak ra ngamuk ki, sampean dikandani bola-bali yo dibaleni meneh kok. Wis, aku mbok ngapura, Bu. Ora tak baleni neh. Aku kapok. Kapok apa? Kapok Lombok kuwi. Tenan yo, Bu. Aku wis tobat. Aku gak percaya. Yo. Wis rasa melu-melu. Paling lho mau baleni neh. Yo. Iki lapor, Mbak. Iki lho pembalekno mancimu. Wis, pokoknya kono. Iki lapor nek geger mbek bojomu. Bojoku kuwi lho, Mbak, ning mburku wis wani macem-macem. Pancing lurut lho, didol kabeh. Oh alah, terima masalah terpancing ayo. Ya malah beneran, wongnya ben gak mancing neh. Beneran pancing loro payu 1 juta duitnya dintekno dhewe kok, Mbak. Ya ora apa-apa to yu, wong pancing-mancinge dhewe. Duite dintekno dhewe ya ora masalah. Iki karepmu piye to, Mbak? Kok malah ngelok-ngeloki bojoku ki? Aku kira ngeloki yu, cuman tukoran nang jaba ki ora pantes. Lho, delokno tanggane. Alah ra urusan delok tanggane yo barang. Kowe iki gak ngerti kok duitnya dintekno nggo apa kok. Lah emangnya dintekno nggo apa yu? Dinggo karaoke, duitnya dintekno nggo nyawer mbak-mbak iki lho. Hah? Karaoke? Kurang ajar wong lanang ngono kuwi yu. Pantese dikopruki. Kopruki ambek iki wae lho yu, sing luwih gedhe. Hop. Sik. Sesuk apa neh? Aku nang karaoke ki ana sing ngajak. Sing ngasih sapa? Sing ngajaki bojone Mbak Kom iki lho. Heh? Bojoku? Grene yu. Mbak, matiku. Nyelesek neh yu. Apa tanggung ngepruki bojoku sik? Lho. Alhamdulillah. Selamat. Ojo seneng-seneng sik Pak sampean.